Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Kok kuwi mana? Jumbo awakmu. Ya Allah, amma ba'du. Faqala al-musannifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi wa bi ulumihi wa amatana bi madatihi wa fadha alaina bi barakatihi wa asrafi fitaraini amin. Oh al-musannif al-imam Asy Muhammad ibn Abdurrahman rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi wa bi ulumihi wa amatana bi madatihi wa fadha alaina min barakatihi wa asrafi fitaraini amin. Mari kena tes ku lho. Iya. Temuhi kemono. Wal habibul ladzi. Jangan ngengkel ae. Iku agak bulat nih kok. Wis kena pro HP pro Oke. pala HP piwuno ya, Pak. Urung tahu Pala. Baik. Babu sholatil jamaati utawi iki bab nerangaken salat jamaah. Ajma'u sampun sepakat sapa para imam madhab ala anna sholatal jamaati ngatasi sak temene salat jamaah iku masyru'atun dipun syariataken. Maksudnya dipun syariatkan diresmikan. Wa annahu lan ugi sepakat annahu sak temene sa'an iku yajibu wajib idharuha napa mertelaaken salat jamaah fin nasi nang wong kudu bariak bagak kudu nek salat wajib. Ben wong ki ngerti kowe iki Islam ngono lho. Ben kowe nek mati wong ki genah. Mendeme genah, ngurmate genah ngono. Nek ngono gak oleh ngetokne lho piye sing maksiate ketokne ngono ya Gus Pak yo. Fa inim tanah umuka lamuno enggan sapa nas sapa wong akeh ngono ae lah. Kulhum sekabehane minha saking salat jamaah kutilu. Lah nyamun. Wah, apa iki Mas? Nek kabeh lho yo. Kutilu moko dipun perangi sapa wong akeh alaiha gara-gara gak gelem salat jamaah. Wa ajma'u kok ajma'u kabeh Mas. Ini wis. Wa ajma'u lan sepakat sapa para imam madzhab ala anna aqallal jam'i ngatasé sak temene. Paling titike jamaah sing disebut jamak niku alladzi kang tan akidu dadi sah bihi kelawan alladzi apa sholatul jamaati salat jamaah fil fardhi dalam salat fardhu ghairil jum'ati ingkang sak lindune salat Jumat iku minimale iku isnani dua orang setunggal imamun wa makmumun qaimun ingkang ngadeg an yaminihi wonten teng sisih tengene. Lah niki sing rada angel ya apa naskah ya apa ini ayu ya ini li anna indah kene ana isi men. Oh iya. Ini kitab Asyuti tau nemu aku kene ono maneh nek kepeksa ya ditakfif li an ngono. Piye to kisare? Ilek ra mari-mari kok. Apa Mas? Banyak Mas. Sik tanggo Abu sholatil jamaah. Baik cuma ini Mari mangan wareg. Nah, podo Mas. terus piye iki menae? Ya takfif. Lian krana sak temene saen ngono. Tapi piye? Indah Ahmad miturut Imam Ahmad iku idza kana arikalane ana al makmumu sapa makmum di anahu jane kan ngoten. Wahidan iku wong siji bahwa kofalan ngadeg sapa makmum an yasaril imami saking sisih kiwane
imam. Nah, jawabe fa inna sholatahu moko sak temene salate makmume niku batilatun batal. Keras ngomong Imam Ahmad iki. Mane dibeloki wong jawlak-jawlak iku. Makanya dia gering, Pak. Oh iya, aman hambali. Ya Allah. Waqtalafu lan beda pendapat sapa para imam mazhab persoalan halil jama'atu wajibatun fil faraidhi wa ghairil jumu'ati. Apakah al jama'atu utawi jamaah iku wajibatun wajib fil faraidhi ing dalem salat fardu wa ghairil jumu'ati ingkang sakliyane Jumat, salat Jumat. Nah, jawabannya panas moko ngenas netepaken sapa Syafi'i Imam Syafi'i ala annaha ing atase sak temene salat jamaah fardun niku fardu alal kifayati fardu kifayah alal asahi miturut qaul ingkang langkung sahih wa huwa lan utawi qaul niku wau al asahu inggih menika qaul ingkang langkung sahih indal muhaqqiqina miturut para ahli tahqiq min ashabi saking murid-murid Imam Syafi'i wakil lan dipun ngendikaaken sunnatun sunnah jamaah niku wa huwa lan utawi qaul sing sunnah niki al masyhur inggih menika ingkang masyhur anhum saking ashabis Syafi'i. Wakila enten malih kila derajatin isor fardhu ainin. Aduh. Kacau. Iki melanggar tak fardhu ain hukume salat jamaah niku titik. Wa madhabu Malik lan utawi madhabipun Imam Malik. Annaha iku sak temene salat Jumat sunnatun iku sunnah. Titik. Waqala ngendika Abu Hanifah sapa Imam Abu Hanifah ya utawi salat jamaah fardhu kifayatin niku fardhu kifayah titik sepakat tetap waqala ngendika ba'da sabi sapa sebagian sebagian muridnya Abu Hanifah iya utawi salat jamaah sunnatun niku sunnah padha lah pondok Imam Syafi'i murid-muridé waqala kine nyapa teruman sak waqala ngendika Ahmad sapa Imam Ahmad iya utawi salat jamaah wajibatun niku wajib alal ayani fardhu ain duh ono tibae. Tapi dikai kila nek teko Imam Syafi'i kila. Tapi nek Imam Ahmad wajibatun alal ahyan. Titik. Walaisat lan ora ono apa jamaah sarta niku dadi syarat fi sihhatis sholati ing dalem sahipun salat. Tapi gak dadi syarat. Artinya konsekuensinya ngeten fa in shalla moko lamun salat sapa wong munfaridan halid dhewean ma'al qudrati ing dalem sartane mampu alal jamaati ngatasi nglampahi jamaah atima mongko dosa ngomong. Apa tuh ya? Lah gak apa biasa. Imam Ahmad. Orang ngono, Pak. Sing lakoni dosa kan wis biasa kok. Iya, rahmatul Allah luwih akeh. Lah mangkan. Makane engko nek oleh dosa lha piye? Kanggone opo terusan? Bismillahirrahmanirrahim. Wa sahhat lan sah salatu napa salatipun sah tapi dosa. Titik. Wa jama'atun nisa'i lan utawi jamaah tiyang setri fi buyutihina ing dalem griyane afdhalu niku langkung utama. Lakin tetapi la karohata mboten wonten kemakruhan niku maujud fil jamaati ing dalem jamaah. Lahunna kaduwe iku maujudah nggih. Lahunna kaduwe nisa inda Syafi'i miturut Imam Syafi'i wa Ahmad lan miturut Imam Ahmad. Maksudnya cara metuwa niku nggih mboten makruh. Nah, aku ya melok sing iki, Pak. Sing afdol ya. Gak masalahnya kan iku nang wedok jadi jamaah sing ngarep salat sing imami kan pegawai dhewe to. Heeh. Ya aku melok sing iki. Nah, penak ya. Iya. Enak. Ya apa? Kan sementing jamaah. Lah, misale bojoku kok lek gak jamaah. Oh iya. Dhewean. Jadi abdole ning omah. Heeh. Lah aku ketutan doang. Nanti gak ngene ya. Aman. Aman. Penting kan jamaah ya, Mas. Salahnya gak kalau mumet kare mumet wong ayo. Lah ya kuwi. Wa qala Abu Hanifah ngendika sapa Imam Abu Hanifah wa Malikun dan Imam Malik. Ngendikane tukrahu dipun makruhaken al jamaatu apa jamaah lin nisa'i kadhe wong. Nah, tambah soyo iki. Tambah saya maksudnya nek bareng wong akeh ngono. Konteknya gitu, Mas. Nek main dhewe tetep Apa? afdol. Lah iya. Main dhewe. Tapi maksudnya jamaah metu mbek nas iku lho. Begitu. Makruh ya apa nih, Pak? Abu Hanifah kali Imam Malik. Faslun pun sampai niki kemawon salat jamaah mugi-mugi wawasane dados manfaat di dunya wal akhirah. Wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين